petik-petikan ya. Ambulan-ambulan. Oke. Panjenengan jarang anu, jarang kembang tiki. Mula. Oke. Jarang. Oh. Ya lewat tapi jarang arang-arang. Oh, oke. Lewat Tegal Mas. Tegal Mas. Lain kan kula kenal. Riyen tau rewangi Pak Agus ya. Oh iya. Tau rewangi Pak Agus ya sampean. Agus. Oke. Kakang kok. Kula kan asline biyen kono. Bojoku kono. Oh, oke. Ya, sing banjek ya. Nggih. Kula kan pindah Tegal Mas iki. Nggih. Kasih kula. Nak, ini dhisik nggih digunting mawon kok, Mas. Yo kesuwen aku bengi. Nggih. Nggih. Kan niku kadang mboten tentu pergi nek Mas. Nggih, mboten.